Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jam'u di ainin u illa ausakan fakum bindal ilali fihi kaisuan. Wa jam'u di ainin utawi jamae mufrad kang anduweni ain fi'ili. U illa kang diilali opo ain ausakana utawa mati opo ain. Fakum mongko iku ngukumono sapa sira bindal ilali kelawan iki ilal tegese kol buayaan fihi ing dalem jam'u di ainin. Kaisu ana ing dalem sekirane pertelo opo jam'u di ainin. Ai tegese mata wakuat ing dalem kapan tumiba opo alwawu kuruf wawu. Aina jam'in kali dadi ain fi'ili jama'. Wa uilat lan diilali opo kuruf wawu fi wakidi ing dalem mufrote jama'. Au sukinat utawa disukun opo kuruf wawu wajaba mongko wajib opo kolbua ganti kuruf wawu yaan ing kuruf ya. Ining kasaro lamun dadi kewaca kasro opo makuruf qoblaha kang ing dalem sadurunge kuruf wawu wawakuah lan tumiba ba'daha ing dalem sawise kuruf wawu opo alifun kuruf alif. Nakwu diyarin umpamane lapat diyarun maknane pira-pira penghuni omah. Wasiyabin lan lapat siyabun maknane pira-pira pakaian. Asluhuma utawi asale lapat diyarun wasiyabun iku diwarun lapat diwarun wa siwabun lan lapat siwabun. Fakulibat mongko diganti opo alwawu kuruf wawu diganti yaan ing kuruf ya fil jam'i ing dalem jamak ling kisarima krana kewaca kasroe kuruf qoblaha kang ing dalem sadurunge kuruf wawu. Wa majiul alifi lan tekane kuruf alif ba'daha ing dalem sakwise kuruf wawu ma'a kauniha ing dalem sertane anane kuruf wawu fil wakidi ing dalem mufrad iku imma muktalatan ono kalane kang dipanjingi kuruf ilat kadarin koyok lapat darun. Ausabiatan utawa kang diserupakake bil muktali kelawan lapat kang kepanjingan kuruf ilat fi kauniha ing dalem anane kuruf wawu iku karfa lainin iku kuruf len. Sakinan kali kuruf kang mati kasaubin koyok lafat saubun. Wasokaku fi alatan wa fi fi'al wajhaini wal i'lalu aula kalkiyal. Wasokaku lan podo gawe taske sopo ulama. Wasokaku lan podo moco taske sopo ulama ahli nakwu fi alatan ing wajani lafat fi alatan wa fi fi'alin lan iku ing dalem wajani lafat fi alun. Wajihaini utawi wajah luru tegese taski lan iklal. Wal iklalu utawi kewaca iklal iku aula luwe utama kal qiyali kaya lafat al qiyalu. Maknane al qiyalu pira-pira tipu muslihat atau rekodaya. Ida waqa'at ing dalem nalikane tumiba opo alwawu kuruf wawu aina jam'in kali dadi ain fi'ili jamak maksurun kali kang diwaca kasra opo makuruf qoblaha kang ing dalem sadurunge wawu waktulat lan diiklal opo kuruf wawu diwaca ngene ya kenek waktalat lan kewaca iklal opo kuruf wawu fi wakidihi ing dalem mufrote jamak au sakanat utawa
nyukun apa kurup wawu tewaca au sukinat utawa disukun apa kurup wawu walam takok lan ora walam yakok lan ora tumiba bada ing dalem sawise kurup wawu apa al alifu huruf alif wa kana lan ana apa jamak iku ala fi'alatin ing atase wazane lafat fi'alatin wajaba mongko wajib apa taskikuha maca taskei kurup wawu nakwu audin umpamane lapat audun wa iwadatin lan lapat iwadatun pira-pira unta kang wis tuwa pira-pira unta kang wis sepuh wa kuzun lan lapat kuzun maknane kendi atau centong atau siwur wa kiwazatun lan pira-pira kendi wasadalan nrecel apa sawurun lapat sawurun wasiyarotun lan lapat siyarotun maknane pira-pira bubur akit tatawa artine pira-pira cuwilan sepotong susu kental wa min huna lan sangking ing kene panggonan wa min huna lan sangking ing kene panggonan yuklamu dikaweruhi apa ana sak temene kelakuan iku innama tutalu wa min huna lan sangking ing kene panggonan yuklamu dikaweruhi apa anahu sak temene kelakuan iku innama tutalu angin semestine diiklali apa kurup wawu fil jam'i ing dalem jamak ida waqa'a ing dalem nalikane tumiba bada ing dalem sawise kurup wawu apa alifun huruf alif kama kaya keterangan sabako kang dingin apa takriruhu netepake emah li anahu karena sak temene Kyai Musonef iku kakama ngukumi sapa Kyai Musonef ala fi'alatin ing atase wazane lafat fi'alatin biwujubit taskiki kelawan wajibe kewaca taskih wa ala fi'alin lan ing atase wazane lafat fi'alin bijawazit taskiki kelawan wenangi kewaca taskih wal iklali lan kewaca iklal fataskiku mongko utawi kewaca sukeh atau kewaca taskeh iku nakwu kajatin umpamane lapat kajatin wa kiwajin lan lapat kiwajun pira-pira kajat dadi kajatun jamake kiwajun pira-pira kajat wal ilalu utawi kewaca ilal iku nakwu komatin umpamane lapat komatun wa kiyamin lan umpamane lapat kiyamun maknane kiyamun pira-pira sak dedek wadimatin lan lapat dimatun artine udan ya wadiyamun lan pira-pira udan kang tetep turun wataskiku utawi kewaca taskeh fiha ing dalem kurup wawu fiha ing dalem wazane ala fa'alin ngono ya kena iku qalilun sithik wal iklalu utawi kewaca iklal iku golibun kang kaprai wal babula man ba'da fatkin yang kolab kal mutoyani yurdoyani wa wajab ibdalu wawin ba'da domin min alif wa yakamukinin bida lahak turif wal wawu utawi kurup wawu iku ing kolabah dadi ganti apa kurup wawu ya ing rupa kurup ya laman kali dadi lam fi'ile ba'da fatkin ing dalem sawise fatkah iku kal mutoyani utawi iku kal mutoyani kaya lapat al mutoyani utawi wong kang diparingi karuni iku yurdoyani diridoi apa
al mutoyani wa wajaba lan wajib apa ibdalu wawin ganteni huruf wawu ba'da domin ing dalem sakwise domah min alifin saking huruf alif. Waya utawi huruf yae kamukinin koyok lafat mukinin wong kang yakinake iku uturifa dikaweruhi atau dikenal opo ya kamukinin bida kelawan iki ibdalu wawin laha marang ya ida waqa'at ing dalem nalikane tumiba apa alwawu huruf wawu turufan ing dalem akhire kalimat rabiatan kali kang nomor 4 faso idan mongko kali sak mendur ba'da fatkatin ing dalem sakwise fatkah kulibat mongko diganti apa huruf wawu diganti yaan ing huruf ya nakwu akto itu umpamane lapat akto itu maringi sapa ingsun asluhu utawi asale lapat akto itu iku aktautu lapat aktautu li anahu krana sak temene lapat aktautu iku min akto yaktu saking lapat akto yaktu mandine lapat atau mundharae yaktu maknane atau paring sapa wong ida tanawala ing dalem nalikane merkuli sapa wong fakulibat mongko diganti apa alwawu huruf wawu fil madi ing dalem fi'il madi diganti yaan ing huruf ya kamlan krana madhekake alal mudhari ing atase fi'il mudhari nakwu yukti umpamane lapat yukti kama kumila kaya oleh dipadhakake apa ismul maf'uli apa isim maf'ul nakwu mu'toyani umpamane lapat mu'toyani maknane wong kang diparingi karuni alal ismil fa'ili ing atase isim fa'il nakwu mu'tiyani lapat mu'tiyani wong kang paring karuni wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono lapat mu'toyani lan lapat mu'tiyani iku yurdoyani lapat yurdoyani asluhu utawi asale lapat yurdoyani iku yurdowani lapat yurdowani li anahu krana sak temene lapat yurdowani iku minar ridwani saking masdari lapat aridwani fakulibat mongko diganti opo wawune lapat yurdowani ba'dal fatkati ing dalem sakwise fatkah diganti yaan ing ya kamlan krana madhekake li bina'il maf'uli maring jumenengake maf'ul ala bina'il fa'ili ing atase jumenengake fa'il nakwu yurdiyani umpamane lapat yurdiyani ngridoni sapa wong loro wa qauluhu utawi dawuh Kyai Musonef rupane wa wajaba ibdalu wawin ba'da dhamin min alif iku maknahu utawi maknane qauluhu iku anahu sak temene kelakuan iku yajibu wajib apa ayyubdala yen to digawe ganti minal alifi saking alif diganti apa wawun huruf wawu ida waqa'at ing dalem nalikane tumiba apa huruf alif ba'da dhumatin ing dalem sawise duma kakaulika kaya pengucap sira fi baya'a ing dalem lapat baya'a ngucap sira ing lapat buyi'a dadi lak baya'a iku saling adol nalak buyi'a padha didol saling didol wa fi duruba lan ing dalem lapat duruba maklum ya lak duruba iku diwaca maklum padha saling memukul wa ngucap sira ing lapat duriba diwaca majhul duriba di padha dipukul padha saling dipukul padha dipukul dadi saling padha pukul-pukulan dadi duriba iku padha pukul-pukulan saling dipukul wa qauluhu utawi
Dawuhe Kyai Musonef rupane waya kamu kinin bidalah hak turif. Iku maknahu utawi maknane. Qauluhu iku analya'a. Sak temene kurup ya iku ida. Sukinat ing dalem nalikane disukun apa kurup ya. Fi mufradin ing dalem isim mufrad ba'da dumatin ing dalem sawise dumah. Wajibah mongko wajib apa ibdaluha ganteni kurup ya ganteni wawan ing kurup wawu. Naku mukinin umpamane lapat mukinun wong kang yakinake wa musirin lan lapat musirun wong kang sugih. Asluhuma utawi asale lapat mukinun wa musirun iku muikinun lapat muikinun wong kang yakinake wa muisirun lan lapat muisirun wong kang sugih. Li anahuma krana sak temene lapat mukinun wa musirun iku min aikona saking lapat aikona wa aisaro lan lapat aisaro walau takarukat falau tafarukat mongko lamun nyandang karukat opo alia ukurup ya lam tu alu mongko ora diiklali opo kurup ya naku huyamun umpamane lapat huyamun banget ti nelak. Wa yuksarul matmumu fi jam'in kama yuqalu himun ingda jam'i ahyama. Wa yuksaru lan diwaca kasra apa al matmumu kurup kang diwaca dhamma fi jam'in ing dalem jamak taksir kama yuqalu kaya oleh diucapake apa himun lapat himun ingda jam'i ahyama ing dalem nalikane jamakake lapat ahyama wong kang banget nelaki pira-pira wong kang banget nelaki. Yujma'u dijamaake apa fa'lau wazane lafat fa'lau wa af'alu lan wazane lafat af'alu ala fu'lin ing atase wazane lafat fu'lin bidomil fa'i kelawan duma fa' fi'ile lapat fu'lin wa sukunil aini lan sukun aini wazane lafat fu'lin kama koyok keterangan sabako kang wis dingin apa ma fit taksiri ing dalam jamak taksir kakamru'a koyok lapat kamru'a wong wadon kang abang. Jamak tafsire wa kumrin nan lapat kumrun pira-pira wong wadon kang abang wa akmaru lan wong lanang kang abang. Jamake kumrun pira-pira wong lanang kang abang. Faidak talat mongko ing dalem nalikane kepanjingan huruf ilat apa ainu hadan naui ain fiile iki werna minal jam'i saking jamak bilyai kelawan nganggo huruf ya kulibat mongko diganti apa adumatu duma diganti kasrotan ing kasro litasika supaya dadi selamat supaya dadi soke apa alia huruf ya nakwu hei ma'a nakwu hei ma'a maknane hei ma'a wong wadon kang banget nelaki. Wahimun lan lapat himun. Wa baidua lan lapat baidua wong wadon kang putih. Wa bidun lan lapat bidun. Dadi lapat himun iku jamak yo. Dadi hai ma'a wong wadon kang banget nelaki. Wahimun lan lapat himun iku pira-pira wong wadon kang banget nelaki. Wa baidua lan wong wadon kang putih. Wa bidun lan lapat bidun pira-pira wong wadon kang putih. Walam tuklab lan ora diganti apa alya'u huruf ya ora diganti wawan ing huruf wawu kama fa'alu kaya oleh agawe sapa ulama alinakwu fil mufradi ing dalem isim mufrad kamu kinin kaya lapat mukinin istisqolan krana milang-milang abot lidalika krana mengkono-mengkono tuklabul ya wawan fil jam'i ing dalem jamak wawan wasrodomi rudal ya mata ulfiyala ma fi'lin au min qablita
kata ibanin min Roma kamakturo kada idaka sabu anna soyaro warudda lan balikake sapa sira alya ing kurup ya wawan ing kurup wawu isrodomin kang tetep ing dalem sakwise doma mata ulfia malta ulfia semangsane mata ulfia semangsane ditemu apa kurup ya lama fi'lin kali dadi lam fi'ile au min qablita utawa saking sadurunge kurup tak taknis iku kata ibanin kaya tae wong kang jumenengake min Roma saking lapat Roma kamak durotin kaya lapat makdurotin kada kaya mengkono rudal ya wawan ida soyaro ing dalem nalikani andadekake apa ida soyaro ing dalem nalikane andadekake sapa banin sapa wong kang jumenengake hu ing lapat Roma kasabu anna ing kaya lafat sabu anna ida waqaat ing dalem nalikane tumiba apa alyau kurup ya lama fi'lin kali dadi lam fi'ile au min qabli tak itaknisi utawa saking sadurunge tak taknis au ziyadata fa'lana utawa ziyadah lorone wazane lafat fa'lana wang dhammah lan kewaca dhammah apa makuruf qablaha kang ing dalem sadurunge ya fil usuli ing dalem pira-pira asal sati kang telu wajibah mongko wajib apa qalbuha ganti kurup ya ganti wawan ing kurup wawu fal awalu mongko utawi kang kawitan tegese ida waqaat alya'u lama fi'lin iku nakwu qaduwar rajulu umpamane lapat qadwa gawa oleh mutusi sapa arrajulu wong lanang qadwa banget pintere sapa arrajulu wong lanang wasani utawi kang kaping pindho tegese min qabli taknisi iku kama koyok conto tatawa koyok perkara koyok conto ngono ae ida banaita kang ing dalem nalikane jumenengake sapa sira min Roma saking lapat Roma isman kali dadi isim ala wajeni makdurotin ing atase wajane lafat makdurotin fa innaka mongko sak temeni sira iku takulu ngucap sapa sira marmuwatan ing lapat marmuwatan wasalisu utawi kang kaping telu wasalisu utawi kang kaping telu tegese ziyadata fa'lana iku kama kaya conto ida banaita kang ing dalem nalikane jumenengake sapa sira min Roma saking lapat Roma isman kali dadi isim ala wajeni sabu ana ing atase wajane lapat sabu ana fa inaka mongko sak temene sira iku takulu ngucap sapa sira romuwana ing lapat romuwana fatuk labu mongko diganti apa alyau kurup ya diganti wawan ing kurup wawu fi hadhil mawadi ing dalem iki pira-pira panggonan asala sati kang telu ling dimamima krana kewaca ndumai kuruf qoblaha kang ing dalem sadurunge ya wa in takun ainan li fu'la wasfa fadaka bil wajhaini an hum yulfa wa in yakun lan lamun ono apa kuruf ya iku ainan dadi ain fi'ile li fu'la keduwene wajane lafat fu'la wasfan kali rupa isim sifat fadaka mongko utawi mengkono kuruf ya iku yulfa ditemu apa kuruf ya iku yulfa fadaka mongko utawi mengkono kuruf ya iku yulfa ditemu apa ndaka ya isine kuruf ya
Bil wajhaini kelawan wajah loro anhum saking wong Araf. Ida waqaat ing dalem nalikane tumiba apa alia ukurup ya ainan kali dadi ain fiile li sifatin keduweni isim sifat ala wajeni fu'la ing atase wajane lafat fu'la jaza mongko wenang via ing dalem kurup ya apa wajhaini wajah loro. Akaduma utawi salah sijine wajhaini iku qalbud domati ganteni doma kasrotan ing kasro litasika supaya dadi sah supaya dadi selamat apa alia ukurup ya. Wasani utawi kang kaping pindho iku ibqa uddomati netepake doma fatuk labu mongko diganti apa alia ukurup ya diganti wawan ing kurup wawu nak wudiko umpamane lapat addiko wong kang rupek tatawa wong kang sempit atine wal kisah lan lapat kisah wong wadon kang limpat atau kang cerdas waduko lan lapat duko wal kusa lan lapat kusa wahuma utawi lapat addiko lan lapat al kisah iku tak nisul adyaki dadi tak nise lapat adyaki wal akyasi lan lapat akyasi. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.